Bismillahirrahmanirrahim. Dikurunai itu motor perkara ya sibu kang wajib apa ngalil imami maring pemimpin. Pamalan perkara ya sibu kang wajib apa nah alaihi bahayani ngatasi imam. Abarana sawa Imran mengatakan kolam sawa Imran. Ada sama-sama Ali ibnu Ayyasin. Kolam sawa Ali ada sama-sama Su'aibun. Kolam sawa Su'aib ada sama-sama Abu Zinadi. Mimma saking perkorohat dasakan ceritane Guru Abu Zina Sopo Abdurrahman Al-A'raj. Mimma saking perkorohat dakar kang miko anak sedunia Abdurrahman. Ibu sami aku mencoba Abdurrahman Abu Hurairah dan Abu Hurairah. Hati soalnya ceritane Sopo Abu Hurairah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala terus sama Rasul inamal imam wangi kesini utawi imam ikut sunatun jadi tamen yuko talu kang diperangi min waro ini saking sambulune imam wayut takolan ditakwa ake soro budi imam kain amaro nulilamun perintah soro imam ditakwa Allah hiklawan takwa maring Allah wa adalah untuk tidak adil soro imam. Fa'inna lalu korona setunya juga durina. Bidzalika kelawan mengkonolah takwa Allah. Bidzalika kelawan mengkonolah takwa Allah. Apa? Asrat ganjaran. Wa'in amarolan yaitu perintah sopo iman. Bihuli kelawan selainnya takwa Allah. Fa'inna alaihi mengkosuniku. Tetap kedua iman. Apa wisron dosa. An-nasihat itu nasihat utawa kesetiaan lil imam maring pemimpin. Agarona sapa Muhammad bin Mansur. Kala ucap sapa Muhammad ada sana sapa Sufyan, kala ucap sapa Sufyan. Saat itu takon ingsun Suhailah na Abi Shalih Suhail bin Abi Shalih. Kudu ucap ingsun. Ada sana sapa Amr. Anil Qaqi an Abi kasaring bapak sira. Kala ucap sapa Suhail bin Abi Shalih itu anak utawi insun itu sami itu krungu insun bu ing hadis minallah bisa ing wong ada zakam ceritane sapa aladi abi ing bapak insun ada salih ceritane sapa abi bu hak faile kuwi ada salih ceritane bu ing abi sapa rajulun wong lanang min ahli Syam saking penduduk Syam yuko kang diucapake lahu maring rajul min ahli Syam iku wau sapa ada Ibnu Yazid atau bin Yazid angka min adari kala mentak sapa kami kala dewa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adinu tawi agama iku an-nasihatu kesetiaan adinu nasihat. Agama itu menuntut sebuah kesetiaan. Kalau betul mengucap sopo sahabat, liman itu kedua sopo ya Rasulullah Gusti Rasul. Kalau kedua sopo Rasulillah kedua Allah wali kita bilang kita Allah wali Rasul bilang biro-biro Rasul Allah. Wali a'immatul muslimin lan biro-biro pemimpin wong muslim. Wa ammati bilang wong umumi muslim. Ada sana sopa Ya'qub bin Ibrahim, kalau ucap sopa Ya'qub, Ambana sopa Abdurrahman, kalau ucap sopa Abdurrahman, ada sana sopa Sufyan, An Suhail ibn Abi Shalih, An Atha ibn Yazid, An Tamimin,
Adari kolam sapa kami kola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inamat dinu angin bestinu tawi agama iku an-nasihatu ngarepake kesetiaan. Kalau pada mengucap sapa sahabat liman iku kedue sapa ya Rasulullah Gusti Rasul. Kala dawuh sapa Nabi lillahi iku kedue Allah. Wali kita bilang kedua kita Allah, wali Rasulihi, wali a'immatul muslimin lan kedua piro-piro pemimpin wong-wong muslim, wa ammatihim lan umume muslim. Abarana sawa Rabi'u, nu Sulaiman qala muncap sapa Rabi', hadasana sapa Su'aib bin Laifi, qala muncap sapa Su'aib, hadasana sapa Al-Laisu, ibni Ajlana, an Zaid bin Aslama, anil Qaqqa ibni Hakimin. An Abi Sholihin, an Abi Hurairah, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Olah dawuh sapa Nabi, inna dina sedunia agama iku an-nasihatu ngarepake kesetiaan. Wong ngarepake bagus dalam arti yo makna kesetiaan. Inna dina sedunia agama iku an-nasihatu kesetiaan. Inna dina sedunia agama iku an-nasihatu kesetiaan. Nganti diulang-ulang ping perlu, maknanya ini sangat penting. Hari ini pemeluk agama harus setia terhadap agamanya. Kalau bodoh mengucap sapa sahabat liman iku kedue sapa ya Rasulullah Gusti Rasulullah adinu nasihat iku damel sapa mawon lillahi wa ta'ala wa wali kitabihi wali rasulihi wali ammatil muslimin lan pira-pira pemimpin wong muslim wa ammatihim lan umume muslimin. Abaruna sapa Abdul Qudusi Nu Muhammad ibn Abdul Kabir ibn Suhaib ibn Abhabi Kala mengucap sapa Abdul Qudus ada sana sapa Muhammad ibn Jahzami Kala mengucap sapa Muhammad ada sana sapa Ismail ibn Ja'far an ibni Ajlana anil Qaqqa ibni Hakimin wa an Sumayyid wa an Ubaidillah ibni Miqsami an Abi Sholihin, an Abi Hurairah. Apana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu kala dawuh sapa Nabi, adinu tawi agama iku an-nasihatu. Kalau bodoh mengucap sapa sahabat, liman iku kedue sapa ya Rasulullah itu Gusti Rasul. Kala dawuh sapa Nabi, lillahi iku kedue Allah, wali kitabihi, wali rasulihi, wali a'immatil muslimina, wa ammatihim lan umume muslimin. Bitonatul imami iku teman setiane pemimpin. Bitona iku kanca kepercayaan atau teman setia. Kanca golek wong sing iso dipercaya itu sangat sulit. Abarana sapa Muhammad bin Yahya bin Abdullah, bola sapa Muhammad, ada sana sapa Mu'ammir bin Ya'mur. Kala mengucap sapa Muhammad ada sana sapa Muawiyah bin Salam. Kala mengucap sapa Muawiyah ada sana sapa Asyuri. Kala mengucap sapa Asyuri ada sana sapa Abu Salamah bin Abdurrahman an Abi Hurairah. Kala mengucap sapa Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min walid ora utawi penguasa iku illa walahu kejaba kedue walim iku wau ditonatane utawi kanca setia loro. Jadi pemimpin itu memiliki teman setia dua. Yang pertama apa? Ditonatun ya kanca setia tak muru kang perintah Allah ditonat dulu ing imam utawa walim iku wau bil ma'ruf kelawan perkara sing apik. Watan halan nyegah bitona dulu ing imam adil mungkari saking perkara sing mungkar. Contoh setia sing pertama kuwi sing amar ma'ruf nahi mungkar sing iso ngendhaleni awake dhewe. Abidonatun lan yo sing nomor loro kanca setia. La taklu kang ora peduli sapa bitona
Bu ing imam iku wau khobalan ing perusahaan. Paman mongko utawi sapa wonge iku buka direksa rombongan sarah ing perkara kang ala. Sarroha ing olone bitona sarroha teman direksa rombongan. Bunga saking bitona karo ing wajib kabarane sapa Yunus an Ibnu Syihab an Abi Salamah bin Abi Rahman an Abi Sa'id an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma ba'atha orang mutus sapa wa Gusti Allah min nabiyyin saking nabi. Wala istakhlafa lan orang ngangkat khalifah sapa Allah min khalifatin saking dadi gandine khalifah. Ila kana kejaba ana lahu kedue nabi apa bitona kami kanca loro. Bitona kanca siji kanca setia. Kang ngurukan perintah sapa bitona dulu ing nabi bil khairi lawan perkara kang bagus. Setiap nabi sing diutus dening Gusti Allah itu memiliki dua teman setia. Yang pertama ta'muru bil khair. Sing nomor loro wa bitona lan kanca setia ta'muru kang perintah sapa bitona dulu ing nabi isyarif lawan perkara kang welek. Sing nomor loro ngajak perkara sing elek. Wa takhudhu lan bugirai utawa memotivasi. Wa takhudhu lan memotivasi apa bitona alaihi ing atase nabi wal. Wal maksumu utawi nabi sing direksa saka dosa. Iku man wong asama kang reksa saka Gusti Allah. Ing man ya maksud iki nabi Muhammad. Abarana sapa Muhammad Abdullah ibni Abdul Hakam an Su'aib an Laisi an Ubaidillah ibni Abi Ja'far an Safwan an Abi Salamah an Abi Ayyub an Abi Ayyub ibu rolang sapa Abi Ayyub sami itu rumah Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang kudu hale sapa Rasul ma bu isauratus sapa min nabi saking nabi wala kana lan ora ana sapa nabi badalu ing dalem sakuse nabi sapa min khalifatin saking pengganti illa walahu kejaba iku kedue khalifah. Iso saka khalifah iso saka nabi wau ditonatan utawi kanca setia loro. Bitona atau dia siji kanca setia tak nuru kang perintah sapa bitona guru ing nabi utawa khalifah iku wau. Limaru dilawan perkara sing bagus. Watan dalan nyegah apa bitona guru ing watan dalan nyegah sapa bitona guru ing nabi adil mungkar sing perkara kang mungkar. Sing nomor loro wa bitona lan kanca setia. La tak lu kang ora peduli utawa ora ngandhekake sapa bitona guru ing nabi khobalan ing perusahaan. Sing nomor loro kanca setia sing ora peduli gawe ing perusahaan. Karena monggo utawi sapa wong iku wukiyat direksa sapa man bitona tasu ing kanca sing weleh. Pakot wukiyat monggo teman-teman direksa sapa man. Wazirul imami iku menterine pemimpin. Wazir itu menjadi bahasa Indonesia. Wazir itu maknanya apa? Menteri. Orang yang membantu pemimpin. Abarana sapa Amr bin Utsman, wala mengucap sapa Amr, ada sana sapa Baqiya, atau wala mengucap sapa Baqiya, ada sana sapa Ibnu Mubarak, an Ibni Abi Husainin Anil Qasim ibni Muhammadin wala mengucap sapa Al-Qasim, sami itu kurungu ingsun Ahmadi impaman ingsun kakulu halin mengucap sapa Ahmadi wala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wong iku walang muasane sapa man minkum saking sira kabeh amalan ing ngamal Pak Aro damule ngarekake sapa Allah Gusti Allah iki kelawan man khairan ing kebagusan Ja'ala mengkon ganti ake sapa Allah lagu kedue man
wasiron ing menteri solihan kang soleh. Kok Gusti Allah ngarepake awake dhewe dadi wong sing apik, ndelalah dadi wong sing apik. Inna siyalamun lali sapa man zakara mongko ngelingake sapa wajib. Zakara mongko ngelingake sapa wajib ing man. Delale nek wong apik ning sekeliling iku ya wong apik. Nalikane jadi salah, nalikane lali ya ana sing ngelingake. Inna siyalamun wa in zakarolan lamun sadar sapa man aana mongko njaluk bolo bantuan aana mongko bantu sapa wazir ing wau ing man nalikane ana kangelane orang-orang di sekitar mesti gelem nulungi jaza uman iku balesane wong amaro kang perintah sapa man bimaksiatin kelawan maksiat wa atoan nuli menurut sapa sing diperintah iku wae. Piye balesane wong sing ngajak keelekan terus sing dijak ki menggon. Abarana sapa Muhammad bin Musanna wa Muhammad bin Basyarin qala ngucap sapa Muhammad bin Musanna wa Muhammad bin Basyar. Ada sana sapa Muhammad bin qala ngucap sapa Muhammad ada sana sapa Subatu an Ubayd al-Ayyami an Sa'd bin Ubaidah an Abi Abdurrahman an Ali. Apa anna Rasulullah isune Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku bakal ngutus sapa Rasul jaisan ing tentara. Wa amma rolan perintah sapa Rasul alaihi mengatasi jais rajulan ing wong lanang. Fa au qada nuli ngurupake sapa rajul naron ing bumi. Manggola nuli ngucap sapa rajul Ulu lebu sapa sira kabeh ing nang. Paro dan uli ngarepake sapa nasun manungsa ayat kulo ing yen lebu sapa nas ing nang. Wangkola ngucap sapa al-akhiruna ngomong sing liyane inama farorna angin pasine bayu sapa kita min haza ing nang. Pada karu nuli mutur tong laporake sapa nas dalika ing mengkono lah autodanaron dalika ing mengkono lah autodanaron li Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam. Panggolan nuli dawuh sapa Nabi lilladzina maring wong akeh aradu kang ngarepake sapa alladzina ayat kulo ing yen nomplok sapa alladzina ing naron lau dakhol tumu lamun mlebu sapa sira kabeh ing lam kajalu mongko ora lebar-lebar iya iku ing dalemna ila yaumil kiamat iku mongko dina kiamat. Maka lan dawuh sapa Nabi lil akhirina narik wong-wong sing liyane kaya ing kebagusan. Maka lan ngucap sapa Abu Musa fi hadisi ing dalem hadise Abu Musa kaulan ing pengucap hasanan kang bagus. Maka lan ngucap sapa Abu Musa iki sing kudu digaris bawahi. La ta'ata fi maksiatillahi innamat ta'atu bil ma'ruf. Iki sing penting dadi cekelane wong jenengan sedaya. La ta'ata ora ana ketaatan iku maujud fi maksiatillahi ing dalem maksiat maring Allah. Tidak ada kita konsekuensi ketaatan menurut perintah dalam wujud kemaksiatan. Walaupun sing ngomong dulune awake dhewe, walaupun sing ngomong wong tuwa, walaupun sing ngomong wong sing luwih tuwa, dulur sing luwih tuwa mbok lek ning mbok patine. Ketika memerintahkan dalam hal maksiat, itu tidak ada kewajiban untuk kita menaati. Walaupun sing ngomong pemimpin penting sekalipun ketika menuntut untuk melakukan maksiat kita tidak ada ketaatan. La ta'ata fi maksiatillah. Iki sing kudu dicekeli. Inamat ta'atu ing mesti utawi taat iku bil ma'ruf ing dalam perkara sing bagus. Karena pada dasarnya ketaatan itu untuk diri kita menaati perintah yang harus dilakukan dalam hal kebaikan. La ta'ata fi maksiatillah inamat ta'atu bil ma'ruf. Misalkan ya ono wong ora dokter benyah menunggu misalkan ora duit ora menyetel barang apa-apa nangan kangelan hidup mongkon anake kon njupuk barang ning gone warunge tang dan lah ngono kuwi walaupun sing ngomong wong tuwa tapi ketika dalam hal kemaksiatan itu tidak ada ketaatan
Abarana sapa Qutaibah bolang ucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laisu an Ubaidillah ibn Abi Ja'far an Nafi'in an Ibni Umar bolang ucap sapa Ibni Umar bola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal mar'i iku wajib ing atase seseorang al muslim kang muslim asang utawi taat utawa menurut wato aturan taat bima ing dalem perkara ahab kang seneng sapa al-mar'i bakal jalan benci sapa al-mar'i illa ayyamura kejaba yen diperintah sapa al-mar'i maksiatin kelawan kemaksiatan. Untuk orang muslim sejati itu harus sami'na wa ata'na dalam hal yang disenangi atau yang tidak disukai ketika mendapat perintah. Kecuali illa ayyamura bimaksiat, kecuali perintah tersebut dalam hal maksiat. Faida umira nulina kang diperintah sapa mar'i bimaksiatin kelawan kemaksiatan fala sam'a mongko ora ana kewajiban menut iku maujud wala ta'ala ora ana kewajiban taat iku maujud. Niki sing penting faida umira bimaksiatin fala sam'a wala ta'ala ora menut jelas dalam hal maksiat ketika diperintahkan. Zikrul wa'idi ku nutur ancaman liman kedue wong aana kang bantu sapa man amiron ing pemimpin utawa penguasa ala dunia ngatasi tumindak dolim. Ancamane gawe wong sing bantu pemerintah utawa penguasa gawe tumindak dolim. Ambarona sapa amrukmu Ali, kalau menurut sapa Amr, hadasana sapa Yahya, an Sufyana, an Abi Hasim, an Sabi, an Asimin, al-Adawi, an Ka'bni Ujrota, kalau menurut sapa Ka'ab, kharaja medal romios, alaina yang ada kita. Sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu alim utawi kita ikuti santo wong somo. Bangkolan dari dawuh sapa Nabi cinta usune kelakuan. Iku sakat kuno bakal ono bakti dalem sakwise ingsun. Sapa umaro pira-pira pemimpin. Man undang sapa wong iku sok dan wong benerake sapa man. Ing umaro bikal dibikin kelawan grove umaro. Sesuk bakal terjadi para pemimpin itu sing tumindake lacut senajan ngaku siji anggap bener senajan tumindak dolim akeh sing milih utawa akeh sing bantu terbukti napa boten terbukti wa ana lan bantu sapa man ing umara ala dzulmi ing atase tumindak dolime umara palaisa mongko ora ana sapa man iku mini setengah saking ingsun ngono kuwi Palai sami orang termasuk bolone nabi. Palai sami ini cara gamane orang bolone nabi. Orang termasuk koncone nabi. Walas tulang orang sapa ingsun. Minggu saking nang. Walai salan ora ono. Sapa man iku biwaridin. Tumeka alaya ing atase ingsun. Al haudhu ing telaga. Haud dalam arti telagane nabi. Jenenge telaga Kausar. Wong sing modele ngono kuwi mbantu wong gawe pemerintahan tumindak dolim ora pantes ora iso teko ning telaga Kausare nabi. Wa man utawi sapa wong iku lan yusok di kurang bener aja sapa man bum ing umara dikali bihin kelawan guru umara walang lan orang pitulungi kok bantu sapa man bum ing umara ala zulmi ing atase dolene umara bahwa mongko kaliman ibu mini setengah saking ingsun iki wis termasuk wong-wong langka sing model sing nomor 2 iki wa ana utawi ingsun minggu saking man itu termasuk koncone nabi bahwa kaliman ibu wa dituntomko alaya ing atase ingsun al-qaulu ing telaga man iku wong lam yu ingkang ora bantu to mitulungi sapa man amiron ing pemimpin ala bumi ing atase tumindak dolim anggaran sapa harun wa isa kapolan sapa harun hadasana sapa Muhammadun yakni ngarepake sapa Harun bin Ishaq Ibnu Abdul Wahhab Ibnu Abdul Wahhab. Kalau macam sapa Ibnu Abdul Wahhab ada sana sapa Mis'ar
an Abi Hasin an Sa'di an Asim al-Adawi an Ka'bi bin Ujrata qala mutasawwaba kharaja madal ilaina mari kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu utawi kita iku wis ada wong sama khamsatun ya 5 wa arba'atun lan 4 mesti wis ada iku wong sama 5 karo 4 ya iso ubah berang ono siji karo 8 ngono ya iso iki dijelasake kaya dene angel kuwi ora gampang ngono kuwi ahadul ada teknik utawi salah siji hitungan iku minal arab disaking wong Arab wal akhir utawi kang weneh iku minal ajami saking wong luar Arab. Ajam iku orang luar Arab. Jadi ada 9 orang, khamsatun wa arba'ah 5 karo 4. Sing 5 saka kaum Arab, wong Arab sing 4 saka wong Ajam. Pangkolan oleh dawuh sapa Nabi Isma'u krungono sapa sira kabeh. Hal sami tumono krungu sapa sira kabeh. Rumokno kowe krungu ora. Ana lu sadene kelakuan iki Nabi menang betul-betul kan rumokke. Rumokno awakmu iki krungu ora. Satakunu bakal temeka bagi dalam sakwise ingsun sapa Umar biro-biro pemimpin. Man utawi sapa wonge iku dakolan mlebu sapa man alih ing ngatasé Umar dalam arti dadi punggawane. Pasok dapat mulai benerake sapa man hum ing Umar bikadzabihim lawan ngapusi utawa ora Umar wa ana lan bantu sapa man hum ing Umar ala duluri ing ngatasé tumindak dolemi Umar kalaisa mengoro sapa man iku mini setengah saking ingsun walastulan ora ana sapa ingsun iku minggu saking man walaisa lan ora ana sapa man iku yariku bakal tumeka sapa man alaya ing atase ingsun al-haudha ing tlaga Kautsar wa man utawi sapa wong iku lak yakul ora klebu sapa man alaya ing atase Umar walam yusaddiq lan orang beneran sapa man rum ing Umar ikadihim lawan goro yang Umar walam yu'in lan orang nulungi utawa bantu sapa man rum ing Umar ala dihim ing atase tumindak dolime Umar. Kalau mengetahui man iku mini setengah saking ingsun. Nah iki sing golongan nomor 2 di pondone Nabi. Wa ana utawi ingsun iku minggu setengah saking man. Wa sayari bulan bakal tumeka sapa man. Wa sayari bulan bakal tumeka sapa man. Alaya ing atase ingsun al-haudha ing tlaga Kautsar. Padluman iku kautamane wong bakal akan ngomong sapa man bil haqqi kelawan ngomong sing hak. Ngomong sing hak ya ngomong sing bener. Indah imamin ing dalam sandingi pemimpin jairin kang lacut iku olone kebacut wis super welek abarana sapa Ishaq bin Mansur bola ngucap sapa Ishaq ada sana sapa Abdurrahman an Sufyan an al-Qamatabni Mar Sidin Antorikit ni Syihabin Abana Rasulullah sedene wong lanang iku salah takon sapa Nabi iku salah takon sapa Rasul an Nabi ya Nabi lampat wadu'an ale teman-teman nyelehake sapa Nabi rijlahu ing samparane Nabi samparan ngerti samparan ya samparan iku apa basa aluse apa sike nah basa aluse samparan nah basa mungkune apa sike basa weleke apa apa suka fil versi ing dalem pancatan pelana kuda. Berarti pelana kuda berarti. Saya ngerti pelana kuda. Pelana kuda iki kuwi lho sing ning dhuwur apa kerja jaran. Yen sing numpak jaran iki ora kelarang. Bayang to numpak jaran ora pelanane wis kaya apa rasane. Kaya apa pangelane wong ngendhaleni jaran sing ora pelanane terjadi. Tapi Nabi niku super kuwate boten karuan. Iso ngendhaleni jaran sing ora pelanane kudane ya ora kali kendhaleni. Niku Nabi nate numpak jaran sing ora pelanane kudane.
Ayul jihad utawi andi-andine jihad. Nalikane niku ana wong lanang sing dudune nabi tentunya lek sikile niku ning pancatane pelana tiga. Cara nabi niku wis persiapan meh numpak nopo jalan. Itu langsung ditakoni, ayul jihad utawi andi-andine jihad iku agalo utama. Nabi jihad sing utama niku nopo? Kala dawuh sapa nabi. Kalimat hakim iku kalimat sing hak indah sultanin ing dalam sandinge. Pemimpin jahilin kang langsung. Iki kalimat hakim indah sultanin jahilin. Bahwa bukan iku ganjarane wong wafa kang nuhuni sapa man. Wafa iku maknane nuhuni atau menepati. Iman lawan perkara baya akan sumpah sapa man alaihi ngasih man dua. Ganjarane wong sing menepati janjinya. Benak janji kudu ditepati. Aja kaya wong sing lucu ngono kuwi. Kalau nanti saya tidak menepati janji ya saya janji kok. Lucu. Abarana sawa kutai baru bola menjawab sawa kutai bahasa karena sawa Sufyan an Zuhri an Abi Idris al-Khawlani an Ubadah nisomiti. Kala ngucap sapa Ubadah. Kuna sapa kita iku indah nabi dalam sandinge nabi. Di majlisin ing dalam sak majlis. Mangkola nuli dawuh sapa nabi bayu atau sumpah sapa sira kabeh ni ingsun. Allah tusriku ing atase yen ora syirik sapa sira kabeh. Billahi lawan Allah syai'an siji-siji wala tasriku lan ora padha nyolong sapa sira kabeh wala tasnu lan ora zina sapa sira kabeh maka alam maca sapa nabi alaihi ing atase sahabat al ayata ing ayat iya dawuh rupane ayate faman waffa minkum fa ajruhu ala Allah. Paman mongko utawi sapa wonge iku wafa nuhuni sapa man nuhuni berarti menepati janji minkum saking sira kabeh fa ajruhu mongko utawi ganjarane man iku ala wa terserah Allah. Paman utawi sapa wonge iku asoba maknani sapa man min dalika saking mengkono lah man sayan ing suci-suci asal karo nuli nutupi sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé man bahwa mengkau utawi man ila wahiku terserah Allah insya Allah mengkawin sapa Allah anggap mengkawiksa sapa Allah iman wa insya Allah mengkawin sapa Allah baru mengkau ngapura sapa Allah lalu kedua man ma iku perkara yukroh kang digetingi apa man minal khirsi nyatane semangat alal imarati ngatasi kepemimpinan rebutan jadi pemimpin. Kalau jadi pemimpin itu waktu raga tanggung jawab itu raga ini rata-rata kabeh wong gawane pengen jadi pemimpin jadi pengarep. Abarone sapa madhub no agamat ni Sulaimana an ibnil Mubarak an ibni Abi Dzikr an Sa'idin al-Makburi an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi innakum sedune sira kabeh iku satah risuna bakal semangat berlebihan sapa sira kabeh alal imarati ing atase kepemimpinan. Betul apa betul iki dawuh Nabi? Betul. Kabeh wong mesti berlomba-lomba semangat sing menggebu-gebu gawe dadi pemimpin. Ora peduli kancane dulure ngalang-alangi tabrak. Ora peduli wong tuwane, ora peduli tanggane, ora peduli kancane dulure keluargane kok serimpeti ya tabrak sisan ora peduli mergo satahrisuna alal iman. Innakum satahrisuna alal iman. Ora peduli kancane, ora peduli dulure keluargane nanti takdil mengalirkan darah nanti apa paten demi ambisi sebuah kekuasaan.
Wa inna halan setuhune imarah iku satakun bakal ana apa sapa imarah iku naga matang ketun ya mesti ketun bahas rotak lan asor utawa nolongso panikmat monggo iku sak bagus-baguse panikmat monggo iku sak bagus-baguse sapa al-murdiatu wong kang nyusu sapa al-murdiatu wong kang nyusu utawi man wabi salan iku sak welek-weleke sapa al-fatimatu wong kang nyapeh utawi man sak apik-apik nikmat iku wong sing nyusu ya sak welek-welek iki wong sing apa Kitabul Aqiqah iku kitab nerangake akikah. Akikah iku maknane rambut gajah. Makna asli saka akikah iku maknane apa rambut gajah. Rambut gajah ngerti apa ora asli. Rambut sing kantil ning sirahe bocah cilik sing pintes lahir. Lha kuwi di ketok nalikane tasmiyah atau memberi nama. Lampun ini karo tebusan iki mau karo nyembelih kewan. Lah kuwi akhire dinisbatake ning rambut gajah ning akhire disebut jenenge acarane acara apa? Akikah. Akikah iki maknane rambut gajah. Sing rambut terminis ngono kuwi. Biasane akikah iki ketika kelipatan 7 hari. Biasane wis diake oleh tok dino kita sekali lagi diake oleh nanti lele kok durung ono yo dilipatke meneh berarti berapa 14 hari ora iso meneh berarti 7 meneh nanti 7 berarti piro selikur dino selikur dino wis entek iki yo kok mundur meneh kelipatan itu berarti piro 7 sasi terus piro dari 14 sasi nanti piro di selikur sasi. Bahwa nak wis gede sisan pas awal mlebu ke sekolah 7 tahun. Utawa nalikane pas nyunatke piro dari nak lanang berarti wedhus 2, nak wedok wedhus 1. Kalau pas nalikane nyunatke umur 14 tahun. Utawa nalikane pas syukuran nalikane lulus kuliah umur 21 tahun. Nak wis selikur kunjul wis ora ono hak meneh dadi wong tuwa kuwi dadi apa ngake kok. Lan nek urung diake kok yo ngake koi. Bismillahirrahmanirrahim. Adarana sapa anak Ibnu Sulaiman, kala ngucap sapa anak, ada sama sapa Abu Nuaim. Kala ngucap sapa Abu Nuaim, ada sama sapa Dawud bin Basit, an Amr bin Su'aib, an Abi saking bapake Amr. Anjadi saking bayi anak. Kala ngucap sapa jadi suila ditakoni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambil akikah saking akikah. Nah kala nili dawuh sapa Rasul. La yuhibbu rasman sapa Allah Gusti Allah. Al-buku kok ing duraka marang wong tuwa. Gusti Allah iku boten seneng karo sing jenenge ukul waliden. Makane ukul waliden iki termasuk masuk kategori kabair atau dosa-dosa besar. Bapak analan kaya sedune Allah iku karidah keting sapa Allah. Al-isma'in gawa jeneng. Kala dewa sapa Allah li rasulih maring utusane Allah. Innama nas'alu angin pastine takon kita kaing sira ahaduna utawi salah sijine kita iku yo lagu dilahirake sapa lagu ahaduna kala dawuh sapa nabi man utawi sapa wong iku ahabba luwih seneng sapa man ayat suka ing ibadah peparek utawa ibadah nusuk sapa man anwala di hale dadi gantine anak iman walian sub mongko dawiya ibadah nusuk dalam arti aweya hewan peparek anggo hale dadi gantine wala
Nah, kowe seneng ibadah peparing-paring Gusti Allah nalikane duwe anak yo ditebus. Karena anak sing lahir iku marbun itu gambarane masih dalam tebusan. Durung iso ditebus lan nebus iku mau nggone apa Anil hulami iku dadi gantine bocah lanang. Satani utawi wedhus loro. Iki kalimat iki dua satu ora paham. Mergo rata-rata pahame ngono kuwi akeh kok korban kudu wedhus sing lanang. Padahal wedok yo itu. Malah murah wedhus sing apa wedok. Wis wedok 5 juta kuwi entuk loro. Kalau 4 juta setengah 8 juta wis entuk loro. Lah nek wedhus lanang yo kuwi ngono kuwi loro tekan 6 juta tekan 2 juta. Nah anake lanang. Nah anake wedok berarti piro siji. Muka fa'atani kang madani karone. Wa anil jariyati lan iku dadi gantine anak wedok satun utawi wedhus siji. Nah anake wedok akeh berarti wedhus piro siji. Lho napa kok beda lanang mbek wedok? Nak lanang loro wedok siji. Lho jan beda. Dalam hal apapun wong lanang iku wedok beda karo wong wedok. Beda tenagane rasane ya rasa wong lanang. Tenagane wong lanang 2 kali lipate wong wedok. Ora percaya wong wedok Jawa iku. Bayi cilik genes lahir nyusune kuwi luwih akeh bayi lanang tinimbang bayi wedok. Wong lanang kuwi 2 kali lipat nyusune ngluwihi wong wedok. Lho nggih jan ngoten niku. Terpelih nalikane babakan laris. Wong wedok iku entuk separone wong lanang. Tur meneh nalikane dadi imam salat sing kudu dadi imam ya wong lanang. Ora ketang rada bodho. Ora entuk misalkan delalah sing wedok kuwi hafal Quran, bacaane fasih, kok terus ngimami wong lanang mboten ana masalah. Kapak-kapak ke wong lanang kudu dadi imam. Lho ngoten niku. Lah makane lho kok beda, lho jan beda hakane ngono kuwi kok. Wong aturane ngono kuwi kowe rasa main. Ya alasane napa? Ya niku wae alasan. Tur melih napa? Hukum talak iku ya manggone ning wong lanang. Ora ning wong wedok meh muni ndelok pegat ning bojone nganti lambune ngumpluk. Ora iso, tapi sing lanang muni pisan ngono wae langsung apa dadi. Seandainya kok hukum talak iki dikekke ning wong wedok wis ngendah. Ya wis rapi ora sasi telung sasi wis ya apa-apa. Oke. Nyamane to ngoten niku. Makane kuwi beda wong lanang mbek wong wedok iki beda. Wong lanang kuwi luwih ngutamakke akale. Nek wong wedok kuwi luwih ngutamakke perasaane. Nek wong lanang kuwi ngomong sing penting. Nek wong wedok kuwi sing penting. Ora peduli kuwi bahas apa penting aku ngomong penting tenang bagus. Makane ning kene anil gula misatani mukafaatani wa anil jariyati satu. Wong lanang akeh kowe basi lanang iki pira wedhus loro. Nak wong wedok pira siji. Kala ngucap sapa Dawud saat takon ingsun ya idabna aslam ing bin aslam aning mukafaatani saking maknane mukafaatan. Mukafaatan iku maknane padha iki piye? Kala ngucap sapa Dawud iku wau asatani iku wedhus loro. Al-musab bahatani kang serupa karo wedhus mukafaatan iki maknane sing serupa sing padha. Yudhahane kang disembelih karone jami'an halis kabehane. Disembelih bareng ora diwi-diwi. Misalnya iki disembelih dina Isnin, sing disembelih dina Kamis, ora ngono kuwi. Disembelih apa bae bareng tubahane jami'an. Antara sapa al-Husain bin Quraifin, wala muncul sapa al-Husain, ada sana sapa al-Fadlu, ada Husain bin Waqid, an Abdullah bin Buraidah, an Abi Zaid bapak Buraidah,
Abana Rasulullah sedune Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku ako ngantiko sapa Rasul anil Hasani saking Sayyid Hasan wal Husain lan Sayyid Husain. Ini juga memberikan pemahaman bahwasane nalikane ana wong tuane anak iku mau urung kuat ngantiko misalkan urung ana rezeki. Mbahne iku entuk ngantiko. Kaya dene sapa niki nabi koi Sayyid Hasan kali Sayyid Husain. Alagi koto iku akikah anil bulami saking gantine bocah lanang. Abarana sapa mantu dul bosana, bola ucap sapa Muhammad. Ada sana sapa Affan, bola ucap sapa Affan. Ada sana sapa Hamatu musalamata, bola ucap sapa Hamad. Ada sana sapa Ayyub wa Habibun wa Yunus wa Qatadah an Muhammad bin Sirina. An Salman bin Amir Al-Ghabi Abana Rasulullah sedune Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sama Nabi fil ulami ibu ing dalem bocah lanang. Aki koto utawi akikah. Fa ahliku mongko ngilekno sapa sira kabeh. Fa ahliku mongko ngilekno sapa sira kabeh. Aku hale dadi gandine bulan gaman ing getah. Wa amitu lan kersekano sapa sira kabeh anggo hale dadi bulan al-aga ing raket. Abarana sapa anak tubuh Sulaiman, bola muncul sapa anak, ada sana sapa Affan, bola muncul sapa Affan, ada sana sapa Hamad, angkai Syekh Sa'bin, anak To'in, wa Tawusun, wa Mujahidun, antumi kurjin. Anak Rasulullah sebagai Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku bola dawuh sapa Rasul fil bulami ku ing dalem bocah lanang. Satane utawi wedhus loro. Muka fa'atane kang sepadan karone. Wa fil jariyati lan iku ing dalem bocah wedok. Satu utawi wedhus siji. Al-aqiqatu iku aqiqah. Al-aqiqatu iku aqiqah. Anil jariyati ale dadi gantine bocah wedok. Antara sapa ubay dua itu Sa'idin. Kala muncul sapa ubay dua. Ada sana sapa Sufyan, kala muncul sapa Sufyan. Kala muncul sapa Amrun, an Aqa'i, an Habibata binti Maisarata, an Ummi Kursin. Abana Rasulullah sallallahu Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi, anil ulami iku dadi gantine bocah lanang. Satani utawi wedhus loro mukafaatane kang serupa karone utawa sepadan karone wa anil jariyati lan iku dadi gandine bocah wedok satun utawi wedhus siji kang sedake